bondol tanganmu kerincong sikilmu lempoh kowe. Maksudnya apa ya? Loh kok orang mandi ya? Loh bisu kowe. Beh, beh, beh. Modar orang kapan mau kapan udah modar. Wah, padahal guyune, padahal kowe mungso aku ngemrano sastra jendramu watak naji jaya kaya tumpang sok gomong watak naji. Semari koten prayet noho semuriris semuriris iko balik om om lah kok ora kaya adat sabene anakku ledo gegojekan. Eh biasane sok rondo sawetara. Lah kok iki ming sak nyukan wis sowan ngersaning bapak. Sing siji ora lahir batin apa lek gojek. Eh sapa? Anakmu sing ragil. Lho. Jari mau tak jak omong-omongan muni atine iki sedih nyawang apa-apa kaya wis sepet ngono. Eh Bagong. Eneng apa tole? Embuh, Pak. Rasane kok aku ki kaya ora iso seneng atiku ngono lho, Pak. Ha ya sebabe apa? Apa padu karo bojomu? Ra, aku ki sakinah mawadah warohmah. Waduh, gayane ora. Rukun aku karo mantumu. Apa duwe perkara ro tangga teparo? Ora aku ki wong sregep e. Lah ngopo kok sedih? Ambuh. Radong aku, Pak. Aku ki kok ngimpi. Ngimpi apa? Ngimpi ki untuku pidel, Pak. Untune copot. Heeh. Eh. Jarene wong ngerti untune cepling ki arep kelangan. Jarene ana sing arep ora ana, mbuh kakangmu, mbuh sedulurmu, mbuh sapa sing ora ana. Mbok tolong Pak dijawabke dadi mati gareng wae. Sampluk mencelak. Sembrono. Wah, sembeden. Tonyo sisan. Ha kene iki anake cilik-cilik padake ra. Ora usah tok gagas. Wis. Sing baku atimu seneng. Nek pancen kowe rasamu sedih, nyuwun ngersaning Gusti supaya atimu digawe seneng. Wis bola-bali, Pak. Mbok pirang-pirang dina iki kok aku ki ngewangi bojoku masak rekane ngrajang Lombok ya keperang. Keperang. Drijine kena lading. Rekane mlathoki kayu ya keneng jempolku. Wah, jan kok kaya wong kok keloro-loro ta aku. Rekane ngewangi anakku kembulan mangan ya entek. Wah. Awi jenenge ora keson jomba ya pancen kowe iki bladok. Nggone anake barang dipangan. Embuh mer aku. Rasane kaya wis memeng ae lho. Mau aku dampiri gareng di Cagoro-goro mau jane aku arep izin. Mbah, goro-goro kok izin ki ora entuk, kewajiban kok izin. Eh wis rasa to gagas tole wis. Nek ngono kowe rasah nendi-nendi. Nek upama iki engko aku sowan ning Ngamarta kowe nang ngomah wae nek atimu ora jenjem atimu ora kepenak no. Bagong. Miat pangen ning kalanggiwan.
andan moncar om tinon ler kekonang surem sorot etan padang kasuran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing katrenjo praptaning Raden Arjuna karya kaget sangyaning para panakawan wae semare koden prayetno smuriris Koten Prayitno semure reseko bali titiyoni gandayani trisanya purnama sasi ing le ngombange ora nganggo aturan mir aku demong le iya aja kuwatir semari wantone lekop ora ngambah telu barang ngambah telu bingung anggere salah titenono medun tak kampleng iwonongen wis arep arep dapukan gleleng kowe kok totoh nyawa iki sing demung ndara kembar lho Tru nekula karo nekuli iya wis kuwatir ora obo sasae lho Mar. Ora. Ngerti-ngerti. Mangu wopek sih manyura. Tratapan aku. Istuku ki wong cah pinter kok. Paketan bae lho iki Mar. Gagang Semar. Wilujeng den rawuhipun. Iya. Nering Sambikala. Bekti kula ndara nolo garing tak tompo. Bekti kula Gus nolo garing tak Petro tak tompo. Kok nolo garing kabeh? Ayo sing ketok aku ayo. Ora-orane madake. Bekti kula ndara Bagong tak tompo. Enten apa rawuh-rawuh kok masuryane ora kaya adat sabene. Enten apa ndara? Wih, ngandel ora. Gawe tratapan. Dodo kamu ki ora seru-seru. Aku wis arep nabuh. Kapa ora we. Senengane kok nek kelar ora senenge lho, Mir. Ora. Enten apa, Gus? Gagang Semar. Kula. Aku butuh karo anakmu Bagong. Enten apa? Ngandel ora, tanda-tanda iki. Lah aku sedih iki, Tru. Lah ngopo? Kok Ndara Janaka kok butuh karo aku? Omongan aku ora ndidik. Ndara Janaka kok ora golek utangan ya. Ndara Janaka kok utang kowe iki njur, wah kowe iki nguyahi segara. Wis asin ya, wis. Butuh karo kowe iki mbok menawa dijak omong-omongan apa ta apa ngono lho. Ya wis, maju kana. Bagong, karo Bapak darahmu butuh karo kowe maju kene Bagong. Enggak ngestaken dal. Mikunjang Kanjeng Langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Bagong, Nun. Kowe tak takoni wangsulan sing jujur. Kula niku wong ora tau gara Ndara. Napa sing kula atur kene iku jumbo. Kalian ati kula, ati lan lati
Makarti. Iya. Kowe iki mau seko ngendi? Loh, goro-goro. Sadurunge goro-goro. Dandan. Dandan Cara Bagong. Kula mboten ten pundi-pundi, kula medal nggih ming goro-goro niki. Bagong. Nun. Nek kowe ora jujur aja takon dosa. Aku ora bakal wegah midono karo kowe. Sik to, masalah niku napa? Ngerti ora? Ha ora. Koko Prabu Mandura rawuh ning Praja Ngamarta paring dawuh. Yen to kowe wani nggebang Kakang Mbok Banowati, ayo ngaku apa ora? Waduh, iki terus sing marai aku sedih. Ora gonggo kok kelakuanmu kok kaya ngono to? Tak modasmu lho kowe. Kowe ngerti to aku ki nang omah terus. Aku ora lungo nang ndi-ndi. Lah kok wani kowe nggebang karo Banowati? Truk. Ora memperkeruh suasana to. Wah, wow, berarti kowe lunga nggawa tas kae to, Gong. Tas go ngembleki ndasmu iki. Kowe ya ngono kira iki malah mempersulit keadaan. Den kula ora teng pundi-pundi. Anak kula kok nggebang karo Banowati niku anak kula niku paitane napa? Omah mung kari kompor tok. Nggebang karo Banowati niku terus paitane napa, Den? Ampun percaya karo ngendikane wong. Neng diteliti kula niku mboten pripun-pripun, Ndara. Kurang seru gong kowe. Oke. Ameng sing siji sing seru iki mung ngintil apa piye, Gong? Ora apal-apal ora. Sik aja bahas aku nek nabuh. Iya. Aku lagi. Lagi dijak rembugan karo Janaka iki. Bagong. Nun. Mingkari ngaku apa ora? Mingkari ngaku apa ora? Estu kula mboten pripun-pripun, Ndara. Yakin sumpah. Nek nganti kula niku ngapusi kali Ndara, lah mbok kula manut dinapak. Malah dolanan drei. Iki pusaka aja sak penake di. Nek kowe ora ngaku tak longgo warung madukmu jebol. Tru, are dadake nang warung. Wo. Kowe krungu apa? Tak longgo warung wadukmu. Entekno aku sing bayari ngene ngono. Gong, kowe iki dalam bahaya ora lucu sik to. Iya, iya. Dalam bahaya kok isih gecul ora sampeyan dhewe. Kowe iki didepi keris ngono kuwi. Nek Drajana kok nesu tenan, kowe dinyunyuk keris kuwi modar le. Kok longgo warung, longgo warung. Ngosmane kok ngono nek warung tenan aku kandhani, Gong. Tru, iki kondisine genting lho, Tru. Orang gleceh sampe naik dhewe. Ndara Janaka wis nggawa pusaka ngene nganti aku disuduk mati tenan aku. Aku piye, Pak? Mlayu wae men slamet. Ono kawan malah mlayu ora wani mangsulan karo Janaka. Cetha mbok singetake gedhoamu ingkang kurang tata bagong. Truk, nek cara mulai nabuh kaya ngono kuwi kowe gampang kesel. Kleru. No penak wae. Ngono nek diseseki dadang, ngono lagi keras. Ning iramane rasah tambah. Nek ngono. Wah. Rambuté gondrong kok susah mprit. Langgo mikir ora. Konjur apa-apa Ardiyaya, aku pitil tanganmu nek tangane kaya ngono kuwi. Ha iya ya. Golek alem. Oh, Semar nesu kae. Awak dhewe ngomong tanpa topik dalam pewayangan. Semar nesu. Ah, Bagong nasibe piye? Wis, bapak kae wae ditutik yo.
usil aku ngerajangi apa-apa kena lading ngampai kayu kecocok sikilku aku mengar diarani gebang Banowati anjok aku ki posisine sebagai apa wis coba nek aku ki satria nek aku ki paling ora ya sing duwe pangkat duwe derajat ngono wangun ha meng kere kaya aku kok nyenengi Banowati monggo kono Prameswari cecak nguntal cagak cebol gayo wulan putu ngitung lintang Kandara Janaka kok tanpa ndek pikiran kaya ngono lho monggo Kandara Janaka iki wis nesu tenan ngasta tespen ngono kae mesti wong iki pateni tenan wis ora iso dindakke tenan aja cipate Ndara Janaka pancen kaya ngono wis jan ngrekoso uripku iki aku ndelek ya mesti kecekel wis aku nek ora golek cara supaya ora kecekel Ndara Janaka modar tenan aku mumpung ana tulisane apa iki Tlaga Njonge aku kok le mayu nganti tekan Semanu ta iki edan wah wis cilaka tenan monggo lagi kimplah-kimplah kaya ngene wah jan coba Ndara Janaka sengara gelem nyemplung telaga aku wak nyemplung telaga iki wek nengah rak sengara dipateni lho Ndara Janaka sing penting urip dasare aku ya pelatih pon wage keliwan paing jumadil awal jumadil akhir ini orang ngono ora rampung-rampung ki aku ndak tak nyemplung terus mbecang mbecange menjo ora ngerti bedang iki ora nganti klelep ngono ning sikile mancal-mancal nggi ngono iki jenenge bedang. Aku ya iso nek gaya dada. Renang iki paling tak senengi gaya dada kok. Anggre wis cek ngono. Mengkari sikile ngene-ngene wis. Wis beres cetha kemambang ya. Nyemplung ah. Tinimbangane kowe tekaning pati mergo saka tangane Janaka. Kowe golek dalaning pati Bagong Syukur. Muga-muga nyawamu ditampa karo sing gawe jagat diaporo. Keluputanmu nggon wis duwe gedhoan. Wani bakal ngewat kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Ketok enggonmu budal nalika Siadi nampa pengendikaning pun Kakang mau rasamu sareh rasamu sabar nanging bareng karo Bagong lah kok mobal babaling kanepsonmu mekasan kowe ngliga pusaka Bagong mbok agar-agar tok pateni itu muli Bagong nyemplung ana ing telenging tlaga ing kegedene semene Arjuna lonten paring adawu aku rak wis matur karo Siadi to aku wis kandha karo Sira Yayi siji niti priksa karang kadempel loro niti priksa Ngastina kuwi kudu dititi priksa kabeh yen kabeh mau pancen wis cetha nindakno swiji-wiji ingkang datang tilaring pamitung nanging aku jebul Siadi dikuasani marang hawa nepsu wekasan ora nganggo petungan Bagong bakal mbok perjaya Gusti Prabu sampun cetha Bagong wantun ngewat Kakang Mbok Ayu Banowati. Kosek to. Ayo, tak anti niti priksa Ngastina.
mekaten iya kula dherekaken Gusti Prabu. Sing jeneng Cenanangang. Wis disuwuk barang isih nano-nano. Nang nabuh terus ya sok gamelan dhewe. Ngene iki jenenge renang becang iki ngene iki. Ora iso klelep. Ya piye gleleng to aku. Pokoknya yang gede selamat sekondoro Janaka wes bangannya aku ngkoneng pinggir telaga di nyonyok pusaka nyus Janaka wong mancing dombanya ada orang kayak kodoh semua wah aku naik nganti kena pancing dan nanti Janaka takon ngijoli legani nganti kuwes men arep resak suwe-suwe nih aku naik tengah telaga kini. Ucap kacarito Kilurah Bagong ingkang kumambang wonten ing segoro anakan nalika semanten datan ngertosangkan parane kaya sinedot Ponang toyo, onen sak lebeting toyo yo dasaring bengawan. Kejawi nalika semanten, sejati kang pranyoto amung sinaut sang iwang baru no manjing gisi ing bengawan. Merano semu bang bangaruno
kadinetraning uga rapuh sabdaning kukilo ring kanigara sagatar om kene dongane engkong lir wuwu sing pine panto babatoking ayamono om babatoking ayamono iki wong dhuwara kae umpan kok malah nyaut aku. Iki apa iki? Pelus kok ndengong. Ung pilahing. Lho. Malah iso omong. Sing mbau reksa kene. Bagong, kita aja kaget. Sumurupa ulun iki dewa. Wes ngayawara. Dewa kok ula. Dewa ya menungso, ngerti yo. Dewa kuwi dumadi saka pirang-pirang titahe Ubathara. Ana ing asipat menungso, ana ing asipat satawana, ana ing asipat beriberan, ana ing asipat seburantaya. Lan uga ana ing asipat wujuding sato wujud naga kaya ulun. Wo. Anggen nyuwun pangapunten. Panjenengan sinten Mbok Ulun? Ulun Sang Hyang Baruna, dewaning ya kuwi buron ana ing samudra. Oh, dewaning iwak. Iya. Piye kabare Bambang Tawes? Kok malah takon Bambang Tawes? Ajare sampean dewaning iwak mesti kenal karo iwak-iwak. Joko Menjahir iki sesuk-esuk bakal dadi korban Joko Menjahir iki. Karo Agus Lele. Bagong wonten dawuh. Ngerti yo. Dina iki ulun nyaut kelawan jeneng kita, margo kita nembe kesusahan. Nggih. Ora ngerti kentang ki muling lelakon pojok pleret ing kanan kok dikira nggih Bang Dewi Banowati apa ora saru. Kula niku le iso rabi kali bojo kula mergo bojo kula tak ancam. Nek ora gelem tak jotosi e. Moko bojo kula niku selele menungsa. Kok dadi ngewat Ndara Banowati iki terus godha kula napa? Bagong, pancen sejatine kaya mengkono lakoni. Lan ngerti yo, ana titahe Ubathara ingkang mimba lawan jeneng kita sarta ngewat Dewi Banowati. Kowe lah keparat e. Lah terus niku kudu pripun? Mula kita bakal ulun dandani. Sawise ulun dandani kita mentaso saka ing bengawan gedhe iki ana ing jagat mengko ana ratu ing bakal nyuwun tulung kelawan jeneng kita tulungana kita bisa adu arep kelawan Bagong kang mapan ana ing negara Ngastina. Estu napa? Iya Bagong. Pamedhare cakalodhang pranyata sas mito gaib kumalare dadi jangka sapa wae kang ngrantu antuk pitutuh yakti marti kengge sang rahayu yuwana tanes kala tan mingerke plating widi
pekat-pekatan nyekat tekaning kodrat. Kuncang kancing langit kelap-lapatan lir kincang king risang mawe gandrung ing Bagong, kita wis wujud udu Bagong nanging kaya dene sewijining brahmana saka negara sabrang. Kula iya Bagong. Wah wis bagus napa elek tetep elek. Wis ora ana wawane babar blas. Kita nganggo jeneng utawa peparap begawan Godo Gidik. Godo Kirik. Godo Gidik. Oh, Gidik. Iya. Kita munggah ana ing jagat. Kita mapan ana ing dedaratan. Mengko yen ana ratu ingkang nyuwun tulung kan jeneng kita tulung ana dadi sarana kita ketemu karo Bagong ingkang gawe kucem jeneng kita Bagong. Nok-nok ngestaken dawuh. Nyuwun pamit Bukulun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bagong. Kancing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung ing dirungokke suluke ora ming Rama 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 Kang Mas Bagong menika lho suluke kok dicetak-cetake ora paham eh Don. Wis rampung le kala tijo kok isih ngeng. Mangowo apa sing manyura wancine. Inggih. Kok Prabu Bekti kula konjo. Lho, Yai Ratu inggih. Sampun kula sampi Yai Ratu inggih ngatrasmu tanpa pepindhan. Dimas Janoko selamat Yayi. Kakang Bu, kok kados mekaten lampahanipun panjenengan pentolo ngrujit dateng manah kula. Ayo ora ora goreh. Arepa bagus ning wis sebaya mukti sebaya mati araku lho. Sampun kuwatos kula milih panjenengan tinimbang Raden Janoko. Asik. Maaf
Raden Janaka. Koko Rabu. Piye? Bagong kala wau nyemplung telenging Bengawan Ageng. Sak menika mapan wonten ing mriki. Lah, coba to. Senengane kowe kesusu kok. Saka pangrasaning pun Kakang iki mesti dudu Bagong sing tok oyak-oyak mau Janaka. Bagong. Ana dawuh apa Raden Janaka? Ora pati nduga ngono. Menungso kang kaya kowe. Kowe wani bebingung atine Janaka. Luwe-luwe kowe wani ngerujit marang atiku. Apa ora weruh yen to Kakang Mbok Banowati kuwi tetimbangane Janaka tata lair garwaning Koko Prabu Duryudana nanging batin Yai Ratu Banowati ku Kakang Mbok Ratu Banowati tetimbang aku. Eh kose. Apa Banowati iki bakul wong nggo timbangan barang iki? Hmm? Iki Prameswari. Tur wis sebaya mukti sebaya mati karo aku. Kena kowe garwa karo Kakang Mbok Ayu Banowati. Yen iso nglangkah iku andane Janaka. Oh, mati tenan mandi ucapmu Janaka. Loh, kowe lha dalan. Ya jagat Dewa Batur ya jagat pangestu ngora. Lah kok Bagong kaya ngono kadidayane. Ora pati nduga mono. Sak kecap bae lah kok njalari adiku kaya ngene. Iya, iya kowe Bagong. Aja kok Janaka, lampuhe tak panteni kowe mati kok. Koming Janaka. Anggere tak cekleke sakare modar kabeh. Saklar kok sakar. Sakar iki ya. Iya. Ngawur wae ora. Wis pokoke kowe kudu tetep dadi karo aku, Bang. Lima barang ki mak. Koko Prabu. Menawi mboten saking Maduka tartemtu kula mboten saged gesang. Tak ungkuli dayaning Wijaya Kesuma Siadi wis pulih kaya wingi uni. Koko Prabu, kula kawirangan menawi kados mekaten. Jebul wonten Bagong sanes sing ngwantun nangge Bang Kakang Mbok Ayu Banowati. Wis ta kowe aja kuwatir. Iki sapa? Ana pendeta kok turut dalan mangan. Kowe lah meso konangan wis tak tutupi kendang jaipong e meso konangan. Pendeta kok turut dalan gayemi wae. Eh ayo nggo kesehatan isine. Iki sapa? Pendeta Kleyang kabur kanginan. Mendung kebaratan ing ngendi tibane ya ing kono papan denengku. Aku begawan godo gitik. Wah. Godo gitik, godo gitik. Kowe sapa, Prabu Kresna? Ila dal. Wis ngerti. Au oh, wis, kowe terkenal e kowe iki. Uga sing ngejak selfie. Enten. Pendeta kok lucune kaya ngene iki apa? Biyen tilas dagelan apa ya? Wes. Ceneningan. Ngawur wae. Janaka ana pendhita apik iki lho. Dipun tumbaske mawon kok ora. Mula Janakane ya atos sing ana. Ana pendhita kan dituku. Anggepe ora Raden Janaka ora sak penake dhewe Raden Janaka. Rasah do kesusu tak gawene suwe menentek sik. Rasah do kena. Apa bukan godok itu? Ora apa-apa Prabu Kresna. Sampeyan rene
wigati Kang Pranyoto arep ngopo? Aku arep nyulun tulung. Nyulun tulung karo sapa? Karo sampean. Sebabe aku duwe mungsuh ampuhe ra jamak-jamak nek kowe iso mateni, kowe njaluk apa wae tak wenehi. Njaluk apa? Nembunga tak paringi wis to. Yakin? Iya. Nan, iya. Aku dipijeti. Lho. Njaluk kok sak penake dhewe ora. Ora kena. Kowe njaluk Brana Picis, njaluk apa tak paringi. Aku ora njaluk apa-apa. Aku nglakoni tapa ngrame. Kowe ngerti dhewe to? Aku nggo sempritan. Gawa tuwet-tuwet iki supaya ning dalan ketok rame banget aku nglakoni tapa ngrame. Wis piye? Kersane piye? Ana Bagong ngangewat Dewi Banowati Bagong sing nang Ngestina kae paten ana. Bagong nang Ngestina ana to? Ana. Setan alas temenan. Menawi suwantenipun kula mboten pangling. Menapa inggih Kakang Prabu? Lah iya, lambuh aku lagi nyolong sandangan iki nendi menungso kae. Kok iso dadi kaya ngono iki? Lah wong pendhita kok jarike ana tulisane 30 kg barang. Mbok menawi bekas Bagur Brand sajake. Ayo coba ditonton ya, kula dherekake. Tak sopa-sopa ke menungsani sing isroh uripku mulu aku iso jebles kaya ngono tak asem iki aku yo duwe treneng abang kaya ngono yo meng pas teles aku iki kok diagem wah jan penyakit weh aja ngawuh gawar-ngawur kowe sing penyakit edian suarane yo padha. Kowe Bagong ngendi kowe? Lho, aku Bagong tenan. Ora ngapusi, aku ora ngapusi. Aku Bagong ora tau ngapusi. Elok tenane. Bondol tanganmu krincong sikilmu, lempoh kowe. Maksude piye? Lho. Kok ora mandi? Lho. Bisu kowe. Beh. Modar ora kampungmu kaman ora. Ora modar. Wah, padhae guyune, padha wae. Kowe mungsa aku kowe ngemrano sastra jendramu, wateken aji jaya kaya tumpangsuk. Gomo mateng aji. Ketoprak kok ya. Iso salto mundur banang. Sik. Iki aku kok ngedhep kaca. Kaca tendhi kok ya. Ora ngawur kowe sak kerepe dhewe ora. Iki Bagong iki Bagong. Rumah sammu sak penake dhewe. Iki sing Bagong. Apa to? Bagong? Nun. Wih, loro kabeh jan apa? Muni nun kabeh. Wonten dawuh sinuwun, wonten dawuh sinuwun. Lho. Suarane wae padha.
Ponokawan Bagong. Nung. Koko Prabu. Sampun dipun pejai, mangke menawi goro-goro Bagongipun kalih malah sae. Aneh-aneh ya. Weh, kowe iki mungsuh kowe. Kok tak iya ora. Piye, ngene iki lar kerampungi piye coba? Lah kowe iki iso ora mateni mungsuhmu Bagong? Mboten. Sing nganggo training ae sing nyolong Banowati. Sing iki ketoke Bagong sing tenan. Ampun ngawur sinuwun. Kula ingkang saestu, niki wau kula dipaksa kon ganti training. Wo, nek ngono sing palsu sing buri. Kresna. Ora ngawuh, gawar ngawur. Iki lho, dimatke iki. Ngisore rong ana ndeng-ndeng iki asli apa ora? Coba jawilen. Lho, gogro kono kok. Oh ya upil. Ngandeng-ngandeng kok gogrok. Kowe iki nglucumu ngalahke aku. Aku lagar muni ngono malah tok disiki. Kakang Semar, Kakang Badranaya. Kula wis iso nitik. Titikane piye Kakang sing wantun males ngampleng niku mung anak kula Bagong sing tenang. Nek liyane sengara iso. Lah iki ketok sik ngarep niki ndara sing ora sak tenane idone mati. Romoyo inggih sinuwun. Perjineman dandang mangure lha kok dadi kowe dadi Bagong. Inggih supados ponokawan sak mangke kelepatan menawi kelepatan tumrap negari Ngastina. Ponokawan baritipun jongko pejahipun dening Kurawa. Menawi ponokawan sampun pejah dados panganing baju barat. Lha ra apa to? Anak kula nesu tenan nek pun ngidoni ngoten niku anak kula nesu. Rene. Aku njaluk ngapura, Bagong. Ngapura, ngapura. Rene. Iya. Adombe. Moh. Setan mengancam kehidupanku. Gue warasa ya kaya ngono kowe. Ayo, kowe tak pasrahke Bagong ajur kowe. Aduh sinuwun. Kula sampun tobat. Kancamu sapa? Kula namung piyambakane bali. Bali. Kula dipun utus Iwang Pandya Petari Durga. Omongo nek ora kelakon penjangane bali. Aja ganggu gawe katentreman ning mapan kene ganggu gawe cerono. Tak pasrahke Bagong mati kewirangan kowe. Aduh. Bagong, aku njaluk ngapura, Bagong. 200. Yo, ora bakal wegah nyotampa nono. Matur nuwun. Iki 200 iki dienggo pembayaran lek kowe mirang-mirang ke aku. Yo. Ngerti ra? Aku arep mati dipateni Ndara Janaka. 600. Waduh. Nyowo e. Iya, nyo. Wis aku tak bali. Wis ngono minggat lombok gajuli kowe. Iya, Bagong. Wah. Apa kok Prabu? Lah rak tenan to. Merga daya kemandene Bagong sing kedadian saka perjineman mau, mekasan iso dadi malik paningaling Nyai Ratu Banowati.
panjenengan mboten kenging menapa-napa. Sak menika kondur wonten Gari Ngastina, sowan kersanipun ingkang Raka, lelados sak tataning garwa lelados dhateng piyantun kakung. Estaken dawuh, sampun damel gelo. Estaken dawuh, oh, Prabu. Sareng kula pikir-pikir sedaya menika jebul mungkin Arya lelampahan. Sampun ngantos sampean mangke. Lho, Bagong iki piye to? Engko ndak semar cerewet wae ora bubar-bubar.